Dina minggu sing tak tungtet tak kowe ngatut ning tawang matot ai gung ai ger tolong apik tenan ya ngeten iki sing dikangeni jenengan lho heeh wangen tenan aku ya Allah wingi dituku wong 2 M ora tak kekne Mas mosok Mbah apa kuwi ndas kula niki lho nek dituku terus aku nek rao piye ya kelarangan no sira turu 2 M kelarangan nek larangan pokoknya murah to Mas ora ya larang tenan no ayo nah dina minggu sing tak tungtet kowe ngadut asik-asik ning tawang